Oh, persiapan. Iki jal kupon semifinal. Daftar ulang kupon rekapan iki. Kurangnya receh ae utang sapa ngono lho. Tapi kon kok nomor loro kok ya. Gampang kok nek nyusuki kok. Kon nomor loro. Wis iki tak goe mule arek kok ora dompet 70 nok pras. Oh, celo dalem mau, rogang kurang dah. Iya kaya tak lah. Padahal mau. Hei. Ampun din. Mau asbes mang gak rene meneh gak kecewa. Meneh jono. Heh. Ono meneh. Apa le? Ngirim asbes. Wis tau ngano iki mau. Oh, do kene ketok loro. Mati delok action kita ro mengisan. Kulon, kulon, kulon. Kulon. Hei, hei, hei. Gantiri deh. Wah. Ya ada seru. Yo. Kali, Gus. Kulo niki, Gus. Eh, goblok kon niku, Gus. Wandi.